Bismillahirrahmanirrahim. Kala nanti kosok al-Faqih rahimahullahu alaihi irfa'na memikian menyimpulkan dongeng riwal sahane dongeng ini kau wong lanang nyembahan dadi ngoten iku irfa'nu ngangkat sira kabeh aidiaku ing pira-pira tangane ro kabeh ilas sama maring langit. Dadi sarene wong donga dina Jumat niku kaya ngoten barokahe mila kula jenengan niku kon padha donga. Wa kulo lan ngucap sira kabeh bi hormati Jumat iki lan mulyane dina Jumat. Ilfir ngapura Tuhan lana maring kita dunubana ing pira-pira dosa kita. Waksif lan mugi-mugi ngicalaken panjenengan ana sanging kita kurbatana ing kerupekan kesempitan kita. Wa hadza syabu taiki lan wong anom. Wong anom ya sing wong nika sing ndonga klepung iki lamada nalikane donga sapa sap Allah ing Gusti Allah wa syafa'a lan gawe syafaat ing sap ilahi maring apat lan gawe syafaat sapa sap ilahi maring Allah bi haqqi yaumil Jumat kan hak dina Jumat. Maksudnya yang ngaten tawasule wasilahe wong lanang niku wae donga niku diijabahi Gusti Allah mergo nyebut bi haqqi yaumil Jumat. Padha karo Nabi Adam nalika donga nyebut wasilah datang Muhammad bihaqi Muhammadin ilu firli ini wasilah ini pun mulanya mengalami ini oleh bungani mandi mergo dia ijabe dari bersyalam itu nanti syafa'a ilahi bihaqi yaumil Jum'ah hatta kodo sarene muni bihaqi yaumil Jum'ah hatta kodo saya pun nekani sopallah hajar kau ing hajar disab wa razaqahu lan paring rezeki sapa Allah ing sami taisu layak tasib saking dinggon ora ngira-ngira tidak diperkirakan oleh mboten ngerti ing bae layak tasib pakadhalika mongko kaya mungkon-mungkono nahnu tawi kita iku ida ta'una semono kok awake dhewe iki ngoten mboten kok wong lanang kok nek awake dhewe niku ida ta'una nalika ndonga kita ya mal Jumat dina Jumat asa menawa-menawa sapa Allah Gusti Allah iku ayat to dia yen to nekani sapa Allah khawa ijana ing pira-pira hajat kita nek ya mal Jumat di ana saat ijabah niku lah antarane imam antarane khotib lungguh di antara lungguh khotib niku dadi khotib pas lungguh muadzin maca selawat niku termasuk saat ijabah. Fa innahu mongko temen sune Allah iku raufun dan kang welas rahimun kang asih wa ilahun lan pangeran kalimun kang mulya. Al hadis sabiun ta hadis kang kaping 4 Abdi Somad bin Muwaffal Muwaffali kala ngendika sapa Abdi Somad sami tu ngrungu sapa ingsun yen ana wahabna munabbi kamu sunya Wahab bin Munabbih radhiyallahu anhu yaqulu dawuh sapa Wahab bin Munabbih qara'tu maca sapa ingsun fi akhir zabur ing dalem akhir kitab zabur dadu daruda ing dalem fi akhir zabur daruda ing dalem akhir kitab zabur Nabi Daud Daud sallallahu alaihi salasi nasatran ing 30 garis. Jadi maca kitab Zabur Daud 30 garis dalam kitab niku. Pola ngandika sapa Allah. Teng niku isine Allah Daud, ya Daud ya Daud. Hal tadri ana apa weruh sira ayyul mukmini utawi bibire wong mukmin iku ahabulu eden iku luwih den demeni dikasih ilaiya mungko ingsun. Nabi Daud ditakoki kali Gusti Allah, apa kowe ngerti wong sing tak senengi? Angkutila iya ton gawa-gawaken sapa ingsun hayat tahu ing uripe mukmin. Qala matur sapa Nabi Daud kelambete. Qala dawuh sapa Allah, Allah diyaiku wong
ila kola nalikane ngucap sapa wong la ilaha illallah ing kalimah la ilaha illallah iksyara mongkon jengkeru peksiniku merinding iksyara niku merinding apa jiduhu kulite wong nek awake dhewe mboten ate ya maca la ilaha illallah kulite mak awake niku terus gemeter merinding gemeter iki ora tau. Nah niki nek bisa mboten niki didawani uripe kalih insyaallah. Watadat lan gredeg apa mafasilu pira-pira ros-rosane koplok iki maca la ilaha illallah iki koplok iki mafasilu ros-rosane wong. Fa'inlahu mokosne kelakuan iku akrohu sumi sopa yusun lahu marimu bidhalika mauti mau bidhalika mauta bidhalika kelamu ngukono-ngukono kahanan iku wong sing ahli moco lai-lai Allah turge iso masuk nengjurati al-mugeding al-mauta yang mati dan bisa Allah itu seneng. Nah kalau Allah tadi gak dipaten-paten nih kama kaya krohu koyole sengit soal walid wong tua li waladi maring anake walid walakin labud tetapi ora kena ora si wajib ora kena ora iku maknane wajib walakin labud dalam tetap tetapi ne ora kena ora dalam tetapi wajib lahu kedri wong mindu saking mati ini terus resone iku uridu ngarepaken sapa jeneng an asurrah ing yen tombungaken sapa ingsun ing mukmin bidari siwa hadita ing bidari ing dalem omah nggih ingsun ing mukmin ya an asurrah ing yen tombungaken sapa ingsun ing mukmin ing dalem ngalam si urip teng donya niki bidari ing dalem ngalam siwa hadat dari sakliyan iki kelah ngalam alam barzah maksudnya fa inna na'imaha karena tersenih nikmati hati dan ibu bala'un dara wa roho'un lan kemurahan wa roho'uha utawi kemurahan hati dan ibu syidatun mahyahakan ini dunia ini wa fiha uang itu lagi paling nikmat yang dunia roh karuan yang itu ridhani Allah dari karuan. Ya, jadi ini ku balas dan jadi apa itu oleh kenikmatan itu termasuk coba oleh kemurahan ini termasuk coba sih banget ini ku wafiha lan iku tetap di dalam hati kita aduun utawi musuh layak lunakum kan orang merduli sapa musuh yang sira kabeh obalan yang kerusakan rupanya setan atau nafsu ya jeri kan rumahku apa khobal minggu misalnya siro kabeh karena jerot kami kaya melaku di ketih tapi setan itu bisa melaku yang jurunya apa itu mana kaya orang kesurupan karena mereka menurut kita setan ini ku majro ya jeri majro karena jerot kami min ajri dari kasai arai mengkono-mengkono kanden tutur ajal tu ngeri katakan sopai sun awliyahi yang kira berkekasih yang sun ilah jannah di maring suargo laulah dariga lamun ora ono upaya mengkono mengkono takjir senu agi-agi lama mata mengkoyek tine ora mati sopo wali ngeten laulah dariga lamun ora ono upaya mengkono mengkono takjir iku maujud lama mata mengkoyek tine ora mati sopo awliya wawala dulu lan anai awliya kata yunfaho saya ngertin tiup disebul vis apa vis suri semprong likut manapot israfil kalu tai dawi Allah layak lunakum daw layak lunakum khobala ay layu posiruna siura pepeko sopa ibad pra sembrono maksudnya sopa ibad fi fasati umuri yang dalam kerusahaan ini kira-kira perkara ini ibad wal khobaru kaya lafal khobar iku al maknane iku al fasadu kerusahaan bihadal isnadi iklan ikhlas isnad bihadal isnadi iku tetep ikhlas isnad riwayatun utai riwayat an Anas bin Malik sani Anas bin Malik radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Anas kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utai sapane wong iku kala ngucap sapa man la ilaha illallah niki pengucap sing
la ilaha illallah digawani la ilaha illallah ing apa la ilaha illallah wa madhalan gawaten sapa man ing kalimah hudimak mongko rubuh ngrubuhaken hudimak mongko den rubuhaken lalu kepiniman apa aparatu alati dan be patang ing dosa menaka bae bisa ora dosa gede dadi ngomongi ngucap lho la ilaha illallah niku ganjarane gedhe niku enek ganjaran tasli mboten kok niku nek mau pitasan lah pemanasan nggih arene la ilaha illallah pemanasan sih la ilaha niku mboten niku enek nilai tersendiri tapi sapa wonge sing ngomongi la ilaha illallah kanthi didawakne niku padha karo ngilangi dosa patangin dosa kabeh. Mendingan tertib tak, ya. Senes pemanasan Indonesia saya ini, anggaran lain Allah pemanasan bisa la ilah rela ilah ilallah lagi dan pemanasan itu nilai ini. Jadi hudimat lahu arba'atu ala fidan bin rakabai iso kenapa iso merubuh nih menghilangkan patang yang dosa-dosa gede ini saliannya syirik ini kolahu dawuh ing iki ekolahu kolahu dawuh ing iki mangkola niku sapa aliyun sayyidina ali radhiyallahu anhu wa radhalan tumeka wa radha lan kuwarit iku tumeka fija be majelis tafsir Al-Qur'an dalam majelis tafsir Al-Qur'an di Syekhil Imam Az-Zahid ketika Syekh Imam Az-Zahid Yaqub ya rupanya Yaqub Al-Qisari rahimahullah inna Khazin bin Walid Khazin bin Walid radhiyallahu anhu iku maring loro sapa Khazin fata mongko nekaken mongko nekaken sapa Khazin tapi dokter dadi loro undang dokter fa khadha mongko nyekel sapa tapi diperiksa nabudahu ing tangane tangani khazin kola dawu sopok tabib laisa ora-ora iku fihi tetep indalun nabdor apa ilatun nor waratin is'alu lan tetap ini takono sirokabeh ing niku ing khazin anfali saya tingkaya khazin final mar'akono tersirong suci iku alam luwe ngerti bisa mengiklan tingkai mati jadi teknologi di luar ada penyakit ini tak kono bisa nyawa deh sepapi fasa aluhu maka tak kono sopong akeh ing khazin khazin bin walid khazin bin walid kola dalu sopo khazin laisa ora-ora iku fi nafsi dalam awa insun apa ilatun penyakit wa ilati utai penyakit ingsun iku al khaufu di minallahi ta'ala sayi Allah ta'ala al anzizi kang menang al wahhabi kang akeh peparingi wa khaufun arodi lan wedi dina ngarep ing ngarsane Allah dari wedi hisab wa kisah bilang wedi hisab lah orang itu yang ngerti dokter ya gak ngerti kayak orang jengki ini apa bisa dokter gue ini gak bisa nih ditambahi bayi orang ini orang tinggal di sana. Wa khawfu zawalil iman lan wedi ilangi iman. Wa asyiru lan dadi sapa isa niku mustaqikon wong kang khakil yo ada di maring siksa lan nek kula ngen iman kula ilang lah kula lan maring ngakai siksa patuba mongko tai untung kang gede tetep bejang kang akeh kok untung kang gede kok kana ana as apa khuruju metune man anil dunya saya dunya bil iman iklan imam lama iman wa masyru utawi nggon baline man iku ilal jannah wa hukia lan diceritakan an Abi Bakrin Abi Bakrin bin Abdillah al Muzni rahimahullah rahimatullahi alaihi qala inna malikan wa musni ratu minal muluki saya berapa ratu itu karena ono sopa ratu kumutamati dan gelurung itu nopo ahli maksiat ya. Ini ratu tapi curang Allah di ingatasi pengirani ratu
ala rabbihi ta'ala yang atasnya pengirani ratu ta'ala muhlur Allah fahozahu mongko merangi ing ratu sopal muslimu wong islam di demo karo islam ratu ini fahozuhu mongko nyekel sopal muslim ing ratu akhirnya ditangkep saliman kali selamat buta dipateni selamat fahozuhu mongko podo ngucap sopo muslim akhirnya musyawarah wong islam itu biayi syai'in naktulu biayi syai'in randi dini suci-wici ku naktulu mateni kita yang ratu piye caranya ini oke, gampangnya di arti pateni litamar rudi krono curangi atau dulungi ratu ala robbi ngatasi pengirani ratu ta'ala mohon nuri sopo Allah akhirnya bosok musyawarah golongan wong islam fajetama'ah mongkok kumpul apa ra'yuhum pendapatnya muslimun akhirnya menyimpulkan ala ayat ja'aluhu ing atas yang dati akan sopa muslim ing ratu fi kumkumin ing dalem napa kumkum niku drin yeah. Fi kumkumin kang tetep ing dalem jadi adimin kang agung tapi enten semanane niku drin dilebokne drin ditutup wasat duran padha nutup buntane itu ditutup sapa muslim buntane roh sawu ing pucuke kongkong tapi cara digolekne drin sing bukane lha tutupe lha ora aku dilebokne ditutup tengen iku dikancing wa alqadu wa sawatu lajeng drin niku ngisor dianu wa alqadu lan padha ngurupaken sapa muslim tahtahu ing dalem ngisor-ngisore kongkong anara iku ni tapi ngisor ini apa ditumpangi kayu terus dibongkong ngisor tapi wongnya kentalan yang jeruk ini tap anar walam mawajaga mengkonalikani nemu sopor aku harorotan nari ing panas jadi sarene drin dibong maupun panas ginjalan yang jeruk jala mengkotu mandang sopor aku ngundang sopor aku yunadi sambat-sambat sapa ratu alihatahu ing raing pangerane ing sesembahane ratu senes Gusti Allah alladzi yang nyembah alati abata kang nyembah sapa ratu hum ing alihah min dunillahi saliyane Gusti Allah apa sing disembah nalika sik warase kabeh diundang disambati ya latahi berhoro lata khalisni nyelabengno sira ing ingsun ya hubal ini saya disembah ini ya hubal berhoro hubal khalis ini nyelamat no siro ing insun ya uza berhoro uza khalis ini nyelamat no siro ing insun mima saya barat anak uta insun iku fihi ing dalem iku fihi tetap ing dalem kum-kum iku anak uta insun iku fihi tetap ing dalem ma marban ini lho kula kepanasan teng jero drin ini lho dengan slametne ya hubalu he hubal kuntu ana sapa ingsun iku amsahu musak ingsun ro saka ing sirae kula iki ngelus-ngelus sirah sampean wa hatta ma wa hatta tuka lan ngladeni ingsun ing sira kagas ing sakmene wa kagal kula nyoba sampean wis pirang-pirang taun mangtulungi apane sanatan taune fakullama altaja mongko semangsane ngusi sapa ratu ngusi niku maksude niku njaluk tulung selama dhewe njaluk tulung bengok-bengok karo sing disembah gak respon ilaahi maring berhala tajitu mongko tambah apane haroratun nari apa haroratun nari panas iki malah nemen nalika bengok-bengok malah nemen ning basa akhire fala ma'alim mengkotet kalani weruh walam ma'alima mengkotet kalani wus ngiyakni nagen soporatu annahum setungi berhol ikulai suuh orang-orang soporatu berhol iku yununa bisa nyelamatakan penyugihakan iku nyelamat nih ngerti nih dewa si tak sembahin penyugai soporatu nyelamat nih ya waktu lah jangan ikulung gak iso akhirnya ini kesimpulannya kan anhu saking awa'i fa'aisa mengko mutung mutus ya putung putus asa sapa ratu minhum saking berhala sak berhala-berhalaan nggih
Terus akhirnya waroja'alan bali sopa ratu ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala wanada akhirnya kelingan untuk dituduh tenggiru negeri akhirnya apa nyebut Gusti Allah wanada nang ngundang akhirnya nyebut sopa ratu fil kumkumi dalam kumkum tenggiru negeri kumumi la ilaha illallah muhammadur rasulullah kelingan itu akhirnya oleh dituduh akhirnya disundi bahasa mutus sopallahu ta'ala kustallahu ta'ala goesan yang muda, nanti lu muda akhirnya dream itu banyak geminnya mati adem goesan yang muda minas samai sangking langit alatir kan nari ngatasi mengkono-mengkono geni akhirnya diudan ya kustallahu geminnya mati fa'at fa'aha mengkomateni apa udan yang geni wabasalan utus sopallah rihan yang angin kustallahu ya keha alatnya akeh canggih akhirnya bar dream itu wis adem angin puting beliung ditekani karo Gusti Allah dream digondol Pak Amarat mongko gondo-gondo apa rih alkumkuma ing kumkum ila samae maring langit diangkat karo langit munggah makna mabur ning gone langit pajak alam mongko tumandang apa kumkum iku ya pajak jalu montang manting nggih di pasalnya yang tajal jalur mana ini ginjalan ini salah ini dream dia temen gantung gantung mata ini rogeri kayak layangan muling namun tangan teh apa kumpul payah sama yang dalam antara ini wal abdilan bumi bahwa hal tay kumpul iku yakulu ucap apa kumpul la ilaha illallah muhammadur rasulullah berarti tanggung kali nyuwor kata roba saya gua hilang apa kumpul kesemku aneh basori saya meripat sampai gak kena didelok saya aboy suma al-qadhu maupun nguncalakan yang kumpul diceblok nih kali angin apa arifu angin baina kaumin yang dalam antaranya kaum yara layak rifuna kang ora kenal sopa kaum Allah yang Gusti Allah diceblok nih nah gini kaum sing gak roh karo pengiran ya menurut harus diatur kali Gusti Allah ya diceblok ini teng daerah sing daerah niku ora ora Islam. Fa'akhudhu mongko njupo sapa kaum sing ora kenal karo Gusti Allah ing kumpul. Lha nek anu ceblok engko ge bom dicongolone nanti di kontrol. Wa fatahu lan buka sapa kaum ing kumpul langsung buka gitu anu tutupe buka kali kali masyarakat niku wakroju lan ngetoaken sapa kaum ing ratu bae teng jero nek wonge terus ditokne minal kumpumi saking dream bae kumpul faqalu mongko padha ngucap sapa kaum lahu maring ratu kaget teng jero nek kok elek wong ning jero akhire ditakoni man iku sapa anta panjenengan sinten man iku sapa anta utaisiro wamalan iku apa kisah tukate critane ro zaman pun di daleme lah critane pripun kok iso ning dhuwur negeri kala ngucap sapa ratu cerita ratu anak utahe iso iku malikun ratu aku ijane ratu fi maudhi'in kaga ing dalam panggonan mengkene fa akhbarahu mongko nyeritani sapa ratu engkau diceritakne nek dhewe niku gak iman karo Gusti Allah akhirnya didemo karo wong Islam dilebone jero dren iki wau an kisotihi saya ceritane awake ratu wa khalihi lan tingkae ratu basa wong-wong sing gak kenal karo Gusti Allah krungu ceritane si ratu wa aslamu lan padha manjing Islam sapa kaum jami'an kalis kabeh al hadis saminu ta hadis kang kaping 8 iku an Ali bin Abi Thalib karramallahu wajh qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakni sulungguh ala babi kuli masjid ing atae saben-saben melawang lawang min makna masjid kang tetep sae masjid yaumul jumat ing dalam dina jumat sapa sab'una 70 apane malakan malaikate dadi dina jumat niku mulai jam 09.00 niku malaikat-malaikat niku wis nang arep masjid kabeh enten 70 malaikat nggak buku kabeh itu yang tubuh nakal kodon nulis penyatet
anasa ipor menuso bi asmaihim lan berboro asmani menuso sing teko dhisik dicatet bisa poring teko dicatet kabeh ning kalih malaikat hatta yakuna sehingga ana apa akhir man akhir wa ya yuktabu kang den catet sapa man ngeten yuktabu kang den catet sapa man rajulun yaiku wong lanang jahatan teko sapa jokina jalasa nalikane lungguh sapa imam sapa imamu imam ala mimbari ngatasé mimbar enak wong sing teko paling akhir dhewe ya dicatet kalau malaikat wis wong biasa jamaah Jumat mesti teko keri mesti wong iki ngoten ditulis kan malaikat falam yudi mongko ora gawe galak sapa falam yudi mongko ora napa niku ahatan di majlisi walam yudhi mengkorak gawe loro jantan gawe gelo ya ora gawe gelo sapa rajul ahatan emos wiji fi majlis jatuh terindal majlis rajul walam yakul lan orang ucap sapa rajul ila khairan angin bagus fadhalika mengkotai mengkono-mengkono kang kasebut sekasebut itu wewolana sing teko keri maca wis khutbah wis komat aja tekanan masjid, terus tak salah tetok, gak tak kemanan khutbah. Ada nafaga nikahiku, ada na ahli yaum jumati, luwe asor asori, awong kang ahli dino jumat, apa nih hadon bagiani? Wada nikah tay wong iku Allah di mengkono, wala ada nikah tay wong kang mengkono mengkono iku. Iku aladi wong yugo faru kanten ngapura lahu maring aladi apa maduso amila kan lakoni sapa aladi minas sayiati sanding amal ala minak baina jumat ini ing dalem antarane dina jumat al khabaro maca sira neka akan sira ing hadis ditamami lan sampurnane hadis kama kala kaya ngendika sapa Allah tak sapa Allah taala Wa idza qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah idza qala lanangare jawuh sapa kita lan lil malaikati marang malaikat nalika bisa warung gaya Nabi Adam niki ra ngomong kali Gusti Allah kali malaikat ini dawuh Gusti Allah ini terus iso niku ja'ilun gawe fil ardi ing dalem bumi khalifatan ing pangkat penggantine padha penggantine khalifatan ing pengganti nggih omong Gusti Allah omong kalih malaikat iki malaikat takon gawe manungsa nggih kala nganti ngucap matur sapa al malaikat tu malaikat malaikat iki sing matur iki azazil niki malaikat sing sadurunge Nabi Adam niki menguasai bumi 800 tahun malaikat niki menguasai bumi pek ahli ibadah. Berarti jamaah Gusti Allah kuwi atajanu bantah nggih. Atajanu ana to ndadekaken panjenengan pihak ing dalam bumi man ing wong yo disebutan rusak damel perusahaan sapa manfiyan dalam bumi. Waya siku lan lan ngutah dan ngutah ini itu ya, mengadakan pembunuhan maksudnya ngutah dan sokoman adjima ae getik apa jenengan gaya apa gaya apa gaya menusor itu bincin paling gaya menusak tak disini wanah nutai kita itu menusak bihu moco tas besok kita bihamdika sarko muci Tuhan ini mengkulon yus ibadah kata penjalan serah karu-karuan pak nggak ganti-ganti apa nambah ini ya cara kacarannya orang anu nanti orang kuat disulan mengucapkan kita laka malu nah ini saya kan sujud moh ini mulai kami ini malah darah ini azaz itu diganti jenis iblis dan ini mereka ada ini tuh gumede karena mafi adam kalah nopo gengsi mereka masa kerjanya kan luih dur malaikat ini kali kemarin Nabi Adam orang bocah jadi sore kan nyembah karpe ini ngomong ya tugasnya lah ke pirang dino ada yang melakukan usah mereka harus kan nyembah moh ini karena aku lu sabi ku pilham tiga orang kau disuruh aku mencukup pulau ini aku cukup nyembah datang penjenengan yang betul usah gak ganti-gantian Fala mamang komot maidu sopalu salam alaihi mengatasi malaikat
Akhir Gusti Allah qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa qala lan dawuh sapa Allah inni tamsunisun iku a'lamu luwih prisa sapa ingsun ma ing bareng la ta'lamun akan ora weruh sira kabeh awakmu lho. Ora usah ngono awakmu ngerti apa? Paling ngerti ki aku. Gusti Allah dhek sing dawuh. Fa khafat mongko wedi sapa malaikatu malaikat. Malaikat dipapeni lajeng ajri kali Gusti Allah. Fatofat mongko mubengi tawaf fatofu mongko tawaf sopo malaikat khawal arsi dan mirot misoni tiwa pengenai aras sabu amat rotin kelam pitung ambalan fatah jawaza mongko ngapuro sopo Allah anhum saya malaikat famaruhu mongko perintahi malaikat sopo Allah bistalo ayya benuh yaitu bangun sapa malaikat baitan ing omah ala wajil ardi ngatasi arah ilai bumi kata alam naba saya kalamu duso sapa awladu adama anak turun adam paya tufuna mongko gelem podo tawaf sapa anak adam khawlal baiti yang ini sore baitullah lalu dianane niku baitullah itu sak amaroleh tawaf sak amarotin kabah ni sak amarotin kelantitung ambalan payah tak jawab mongko ngapuro sopa Allah anhum anhum saking Allah diakan karena tak jawab kaya ngapuro anhum sopa Allah anhum malaikati saya mereka nanti diperintah gawe kabah sumana zalumu mongko pedul-pedul bangun gitu. Nazaru bapa turun sahaja mudun sama malaikat fabano membangun sahaja malaikat al-ajin atas sebuli al-kabah ing kabah. Jadi ini kabah ini mesti gaya malaikat ni tu. Pertama sumarofa mongko munggah ing kabah. Sopallahu ta'ala kusallahu ta'ala waktu tufan ini dalam waktu banjir tufan banjirnya zaman Nabi Nuh ya. Zaman Nabi Nuh ni. Ila samai diangkat ila samai maring langit arrobianti kangkaping papat wa khalaqolan dadeaken sapa Allah taala Gusti Allah taala manarotan ing menara panggonan dhuwur menara niku fi janbil baiti ing dalem sandinge bait yakni ngersakaken sapa rawi al-Ka'bah ing Ka'bah sumasamahu mongko ngarani sapa Allah ing bait al-Baitul Ma'mur yang aran Baitul Ma'mur. Wa tulul manarati ta dhuure menara iku khamsumiatin 500 lakon 500 tahun. Khamsumiati amin lakon 500 tahun. Faida kana mongko tetkalane ana apa yaumul Jumat itu nalikane teko apa yaumul Jumat dina Jumat. Yas aku munggah sapa Jibrilu malaikat Jibril alaihi salam ala manarati ngatasé menara wayu azin lan azan sapa malaikat Jibril yas aku lan munggah sapa malaikat Jibril yas aku lan munggah sapa Israfil malaikat Israfil ala mimbar ngatasé mimbar dadi malaikat Jibril sing azan nek dina Jumat sing khutbah sinten wayah ukuran khutbah sapa Israfil waya umuran ngimami sapa Mikailu milik Mikail lir malaikat imami pro-pro malaikat jadi wabian itu Jumatan teriku para malaikat itu faida faro bumu kondalikan gus rampung sapa malaikat minas sholati sanggeng sholat faya kulu mokong ucap sapa Jibril malaikat Jibril ma utai barang khasolakan hasil apa mali maring ingsun bayani maminat sawabi nyatani ganjaran jadi ganjaran-ganjaran sing wis kita peroleh li ajlil adhani kerwanane adhan wahab tuhu aweh sopengsun ingsap li jami ilmu adhini namari skapen wongkang adhan jadi wong sing adhan-adhan Jumat ini kuniku itu ganjaran kaya ganjaran ini malaikat Jibril mereka ini pengakuan Jibril sopo sing adhan dina Jumat tak paringi ganjaran kaya ganjaranku. Maha sholah lima sawab li ajlil adhan wahabutuhu li jami'il mu'adzinin fi wajil ardi yang dalam rumah ini wayakulan ucap sopa Israfil, Israfil yang ngerti sing ajeng khutbah ma utai ganjaran dok barang
hasolah kang hasil pemali kemarin ingsun bayani mak minat sawabi nyatani ganjaran lil khutbati krono khutbah wahab tuhu aweh sopa ingsun ing sawab li jamil khutbah mari sekabiani kira-kira khotib fi wajil ardi dalam lumai bumi supaya puluh mengkono ngucap sopa mikail lumaikat mikail ini imami mautai ganjaran khasolakan hasil apa mali ke dunia ingsun bayani ma minas sawab dinyatani ganjaran li ajli imamah krono arai tadi imam wahab tuhu aweh sopa ingsun ing ganjaran liman maring wong yaumal yaumu kang imami sopa man yaumal jumati dalam tira jum'ah fi wajil ardi ing dalam arah-arai bumi atau lumai bumi sumaya kulu mengkonoi podo ngucap sopal malaikat takulu podo ngucap sopal malaikat pemolekat ma'utai ganjaran khasolakan khasil lana kebirisun minal sawabi sangkin nyatani ganjaran minal jamaati sangkin jamaah sangkin jamaah itu jumat wahabnahu iku awahabnahu aweh sopa isun insab li jami iman maris kabane wong sholat kang podo sholat sopoman sholat jumati kelawan sholat jumat wabeh oleh ganjaran sopoh malaikat khalfal imami yang dalam burine imam wayakulu langen diko sopoh Allah Gusti Allah ya malaikati hei para malaikat ingsun atatakan romuna atau anoto ngeto agen napa nih lobo sirot abe lo momen kue ala ibadih ngatasi kawulo ingsun wa ana uta ingsun iku akromul akromin luwe mulia mulyani wong kang lomo lomo nih kena mulia mulyani wong kang mulio ya malaikati he malaikat ingsun ushidukum naksehatan sopa ingsun ingsun kabe yang andi teman-teman itu kodwakartu teman-teman ngapura sopa ingsun lahum maring kabeh muazin imam khotib jamaah wa hadza faiqiqi kuluyus kabeh nyata iku maksusun dan tertampakan fi hadil umat dalam ikilah umat Muhammad berarti ganjaran sing teman-teman gadahin iku cuma umat Muhammad umat sing dhisik mboten enten wala nasiba lan ora ana bagian iku maujud min hadza saking iki derajat lisa'il umami maring sekabiani pro-pro umat al-mahdiyah di tangus liwat umat-umat yang sing sa'liani Muhammad ini buat nolah nopo-nopo kolam itu sopa syekhul imam alim alimul milati kang ngalim agama alim agomo wadini lantak syagomo azan dusiti rupane anda anda azan dusiti sami itu kurungo sopa yusun al-imama ing imam Aba Muhammad rupanya Imam Abu Muhammad bin Abdullah bin Al-Fadli iku yahti cerita akan sopo Muhammad fi amati darsi yang dalam ake-ake ingatasi ake-ake pamulangan bil farisiyati klan luwet faris ala auzai ingatasi Imam Auzai kola dawu sopo Muhammad sapa Muhammad marah liwat sapa Maisarah bin Kunais Kunaisin ibnu Kunaisin fil maqabir dalam kuburan wama fil maqabir ing dalam pira-pira kuburan yauman niku yauman ing dalam suci dina faqala mongko ngucap sapa niku Maisarah Assalamualaikum dawa assalamualaikum ya ahlal kubur antum utai seroka belana maring ingsun iku salah kondisi wa nahnu utai kita laku maring sira iku kholatun lokan keri farokima mongko farokima mongko muka-muka paling welas sapa Allah iya naing kita wa iyakum maring sira kabeh wa farolan muga-muga ngapura sapa Allah lan maring kita wa lakum lan maring sira kabeh wa barokah lan muga-muga paring barokah sapa Allah lan maring kita wa lakum lan maring sira kabeh fil kubumi ing dalem ngarep alaihi ngatasi Allah
kudune mergo mati dhisik to ida sirna nalikane dadi kita kabeh ilama maring barang sirtu kang dadi sira kabeh kula nggih ngoten nek kula njenjing nek pun mati kula nggih muga-muga diparing barokah. Pokola mokola moko dawuh sapa rawi sing critane hadis niki farada moko jawab sapa Allah Gusti Allah farada niki maksude ngeten farada moko bali akan sapa Allah ya farada moko bali akan sapa Allah aru khairu nalika niku jawab niku ilada tadi rajulin maring jasate wong lanang minggu saking makhluk mayit atau ahli kubur Pak Jaba mongkon jawab sapa Maisar bilisanin kelawan lisan Pak Eva Ajaba mongkon jawab ing Maisar bilisan sapa apa roh ing Maisar bilisanin panganggo lisan fasih kang banget kang sang fasih jawabe pripun tuba bejo kemayangan atau bejo kebagusan kang akeh lakum kang tetep di sira kabeh ya ahli dunia ahli dunia mboten jawab salam mboten jawab oh bejo panjenengan mboten mboten salam mergo gak kewajiban jawab salam wong mati niku sifat kewajibane mentek mergo wis mati tahud juna haji sira kabeh fi kulli syahrin ing dalam saben wulan arba'a marratin kalian patah ambalan wah sangat bejo si iso haji benulan ya iso ulang keempat kohakola mongko ngucap solo maisaro tu maisaro ilaina mari undi takutju haji sop nakutju takutju haji siro ilaina mari undi takutju haji sop isrofi kulisari indah saben-saben saulan arba amarotin kalian patah ambalan yarhamkallah ta'ala kola al-jum'atu Pak Mantan ya, ikut saja. Ya ahli dunia takut juna, mesti takut juni gue betul takut juna betul. Jadi Maisaroh diomongin bejo pak sampean esok Jumatan salam keempat, esok haji salam keempat. Akhirnya Maisaroh takut. Ilaena marindio tekun di haji salam keempat ini. Tak takut juna haji sopo ingsun fikulisah dan dalam saben-saben salam. Lah nganti saulan ping 4 lho. Ya arba amarotin yarhamukallah. Jawabe kola ngucap sapa rajul ali kubur al Jumatu yaiku dina Jumat. Mergo ae napa wong Jumatane padha karo haji wong fakir. Hajine wong sing ganti sangu niku dina Jumat. Sumakola mongkon dawuh sapa rawi amma ta'lamuna ana ta weruh sapa sira kabeh amma kamu Jumat iku hajatun haji mabrurun kang mabrur mabrurun tur kang den trimo akola dawuh sapa maisar akhirna warta-warta sira ing kita ma barang nudawimu kang langgengaken sapa kita alaihi ngatasi ma ya hamdalah kala dawuh sapa rajul mangit niki al istighfaru ta istighfar ya ala dunya ya ala dunya ngekeh-ngekeh istighfar mawon anfa'ul asya iku anfa'ul asya luweh manfaat manfaatnya berobrol berobrol fil akhiratin dalam akhirat kola dawuh sopo maisar fama manakan fama mengkotai apa manakan nyegah apa maing silo antarudha yento ayento jawab siro alaina ing atasi kita assalamu ing salam lah sama gak belum jawab salam tak uli salam apa sih marai kok gak belum jawab salam kola dawuh sapa rajul assalamu taik keselamatan iku khasanatun kebagusan wal khasanatun taik kebagusan iku kuat rufian teman-teman den ilangi apa den angkat ngana saya itu lah jawab salam itu lah wajib yang belum jawab salam dosa lah kula gak kena dosa gak itu ganjaran harus mati jadi bukan ada gunanya ya pak wala khasanata mengkoralmu kebagusan itu mawujud lana kebiri kita wala sayi atalan ora ono Allah lana kebiri kita nan tan kusu kang nudo yang kusu kang nudo jawab salam ya oleh ganjaran ini harus mati kola jauh sokoro jokot rodina
teman-teman ridho sapa kita ankum sanging sira kabeh ya ahlat dunya eh ahli dunya fikaulikum kelan pengucapi roh dadi wong ahli kubur niku iso ngomongan nggih mergo ya dikersakne Gusti Allah niku dibalekne roh alana mari rahimah muga-muga melasi sapa Allah fulanan ing fulan al mutawaffa kang wis padha mati kala ngendika sapa Syekhul Imam Ali Mulmilah Wadin Azantu Siti kala ngadawuh sapa rawi sami turu sapa ingsun abaman surit ing abaman sur al maqul kang kasebut yaqulu dawuh sapa mansur ukta akta nggih maringi sapa Allah Gusti Allah taala ya masakti ing dalam dina Sabtu li Musa maring Nabi Musa wali khamsina lan maring wong 50 apane nabiyan nabine wa mursalan lan utusan mahu ing dalem sartane Nabi Musa wa aqtolan maring sapa Allah yaumal akhadi ing dina akhadi Isa maring Nabi Isa wali khamsina lan maring 50 apane nabiyan nabine wa mursalan lan utusan mahu sartane Nabi Isa wa aqtolan maring sapa Allah yaumal isnani ing dina isnaini ing dina Senin li Muhammadin maring Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam alaihi salatu wassalam wali salasi wala salali salasin lan maring telu wasitina lan suita apa yang nabiyan nabine wa mursalan lan utusan mahu sartane Nabi Muhammad li annal anbiya karena setune pira-pira nabi alaihi wassalam iku mi'atu alfin satus ewu wa arba'atun lan papat wa isruna lan rompuluh apani alfa nabiyin sewu nabine wal mursaluna lan wong kang den utus kabeh minhum sange anbiya wal mursaluna utai pira-pira utusan minhum sange anbiya iku salah sumiatin 300 wa salah sata asar lan 13 ya 313 niku utusan fal afdalu mongko tae kang luwih utama iku Muhammadun Nabi Muhammad sing paling unggul ya Nabi Muhammad niku nabi sak menten kathah alaihi wassalam zida dan tambahkan ma'ahu yang dalam sartani Nabi Muhammad salah satu asyara sopoh salah satu asyara telulas apani nabiyan nabi wa mursalan dan utusan wa akta lan maringi sopoh Allah yaumah sulasa yang dalam dino sosok Sulaiman yang Nabi Sulaiman wali komsina lan maring 50 nabiyan yang nabi wa mursalan dan utusan ma'ahu yang dalam sartani Sulaiman wa aqtolan paring sapa Allah yauma sabt yauma asia dan dina regu liyakuba maring nabi Yakub wali komsina lan maring 50 apane nabiyan nabine wa mursalan dan utusan mahu sartani Sulaiman wa aqtolan maringi sapa Allah yauma khamis ing dalam dina khamis li adama maring nabi Adam alaihi salam wali komsina lan maring 50 apane mursalan utusan mahu sartani Adam sholawatullahi alaihi majmain fayakko mongko keri apa yamul jumati dina jumat dari yang tersing oleh bagian dina jumat niku fayakko mongko keri apa yamul jumati dina jumat lillahi kebina Allah ta'ala lillahi ta'ala kebina Allah ta'ala kola dawuh sopuan nabi yukani nabi alaihi salam ya Rabbi duh pengiran ingsun ma iku apa khadzu umati bagian umat ingsun karena nabi ini kan selalu nyambat nih umat nih bagian umat kula napa mingka sayang penyelan kola dawuh sopuan Allah ta'ala ya Muhammadu he Muhammad yaumul jum'ati utai dina jum'ah wal jannah tulang swargo iku li kedune ingsun aku sing miliki kuwi wa apa itu lan awes sapa ingsun al jum'ata ing dina jum'ah wal jannah ta lan swargo li umatika.